Masya Allah. Panas tenan loh. Ini tak jagoin. Linggo bingung arek. Aduh, iki aku cemerah. Pengen berani. Aku pindah ngisor lah. Ya apa? Sebah wetengku. Wong lemu ya ora kuwi. Maju gede-gede awak iki. Ya, Mbak. Sing sering tangan gini. Sesok bosok cang, bosok nang cangkeme. Kok cangkeme kae. Ngono pokoknya aku sing bosok-bosok. Ya, baik iki piye? Iki jan sing enak. Arep enggak lah, pahit. Ngomong lho, Ji. Meneng e. Ngomong, tak jejel iki lho. Kenapa tuh ini? Minggu coy. Iya, penanya nanti kira Pak. Jalan. Aku gak udaan. Jeruk nang. Kalau kalongan ngendi? Ini. Iya. Oh, itu rono yuk, sop nanti pakai cici lho nang Paling rame lho. Iya, rono ora. Ora. Mana anak? Anu yuk, gak kenalan ya. Siapa? Nah, tapi yuk orang sini nih. Iya, cocok ora? Yuk, angkat. Rumah satu cewek. Tengah bebek iki ya? Ya sudah. Samperin dong. Ayo, yuk. Kasar guys. Bang bayi ya Allah. Ah, repetisi lah. Ora tau di lanangan ae lho. Tapi yo mengkane dhewe iki pacaran ki koyo keselate ya lanangan iki. Lanangan wae lah. Lar jajal mek ora. Berapa apa jajal ya? Terlalu tak kowe 40 ya. Ala wegah aku kok. Enggak apa-apa. Cepet toh. Kok gasan delok nih. Gasan iki wae. Ya aku lho ngobrol karo kowe. Cepet. Sedikit lho. Yo, kok iki? Panganan aku lho iki. Ya Allah, Mas emang ganteng tenan. Tapi aku nggak pernah karo kanca-kancaku. Jangan. Orang ngapa tiba gimana? Sem-sem pakemu. Kayak mesem teratap nang ati. Tapi yo gerung meneng ae lho bocah. Malah dong guyu isine pola. Ora bocah lho. Hah? Bocah Yo, iya. Paling menengan paling yo. ya aku beran ngomong tapi yo kok wedine ngene men wis kadung gawean nggih bocah dolan belum meneng-meneng ngerti-ngerti geblak Buat tengah, beda dah. ngerti aja sih iya Penting dicedeki sikit ta men. ya wis dadi ngero sipate Untuk memeri, cet lah. Ngerti kopo sih man. Kalau sih besok
bisa enggak? Suwi ya tertekan nih. Oke, siap. Senyum, senyum. Kok ada senyum? Ih. Besok ketemuan kasih lagi nanti ada kelambi sepeda biasa. Saya nggak mau. Ya, apa ngomong ya? Wis ketemu wongi gari ngomong kok angel men to ya. Ya Allah ya. Masa ora wani. Apa lo, Mas? Aku seneng karo kowe ya. Hah? Apa, Mas? Aku seneng karo kowe lho. Aku yang seneng karo sampean, Mas. Enek apa-apa ning ngono ra? Ora ya? Ora lah. Mantep pol. Kowe seneni mamamu ra? Seneni. Bocah kok kudu seneni mamae lu kudu seneni lu kudu seneni. Masuk. Tapi ala cah iki ora ujune iku dhewe kan. Kuwi lho. Kosong tapi aku timbang. Ala apa digosok padha main permen. Ngomong ireng to, males ki aku. Boleh panganan? Boleh es to lho. Heeh, tak den karo pian ngene. Wis ngendi ngono lah sing biasa dhewe nongkrong ya ora apa-apa lah. Ora lho. Piye. Oh iya ya. Ala wis to rasa diladeni. Kalau ini cek sok dilek enggak kayak iki meriang lho paling jenenge dhewe ora tau kan. Wis lah, golek panganan sik yuk. Yo, tak adani karo pian kene ya. Yo. Gampang lah. Engko aku gawe nang kene, goleki aku ning yo kowe alah. Yo. Oke. Bye. Dan nyongko aku pantesan rata ketok. Ya dilaporan. Bela iki lho. Piye? Ndak dijajane ra go apa kuwi? Top cok warunge. Ya Allah, dinteni ngeleh. Tapi nek sing lebih penting iki, heeh, budoi lus panganan ra penting iki. Ngerti ora? Enggak tahu sih. Karo anak siapa? Karo ora pas dhewe ketemu pas dhewe nang anu iki. Sing lewat. Sing raine ra sepiro ka lho. Hedianane karo ceblok kae. Mau aku delok karo si
bacain lho kowe ra. Ya ora, aku meneng-meneng. Tapi nek diobrol kayak kuwi kambek wong iki ngomong nek dilabrak kayak wong iki lho. Ayo lho. Maksudnya iki kok meneng-meneng ngono iki ngopo, Cuk? Kayak niki enggak apa sih enggak menghargai dhewe sebagai teman ngono ya. Sahabatan jarene enggak usah ndek cowok, tapi bukine menang-menang gelendem ya Allah. Ya saya ngono lah, suwi tenan ngomong. Ayo, makanan. Aku nggak ada cewek menilai. Benar, jadi ini ngeboti lanangannya tau, masa ngeboti cewek ini salah paham kita. Fine. Mas, sore ini enggak? Iya. Enak sing arep tak omongke. Ya. Tentang sing aku diparani rombonganku mau. Ya. Sampai sore ini. Ya. Ya wes tak tunggu. Ya Reno. Apa? Anu lho Mas, aku nggak bisa melanjutkan hubungan dhewe sing kayak iki. Soalnya aku nggak pengen anu kanca-kancaku. Aku wis janji gak enak sing cewekan di antara sahabat-sahabat sing liya, tapi aku malah ingkari janji. Serius keputusanmu kayak ngono. Ya aku mentingke sahabatku. Aku nggak apa-apa hubungannya dhewe urusan penting sahabatku balik. Walaupun dhewe putus, dhewe tetep bisa dadi kanca. Besok dan aku ya Mas, tak kenalke kanca-kancaku. Men luwih akrab. Bagus. Nanti ya. Nang tempat dolan. Bye. Jangan berarti kira ya saiki. Ya saya berarti saiki foto-foto, bukan nyari dhewe. Ayo. Boleh. Wes sing arep lanang. Aku ora ketok cilik. Lah dudur. Ciro. Iya. Lah